melu seneng padha ae. Wajar-wajar tamune Bapak Suwari. Full. Full apa? Full hafat. No. Kok full abab tok iki. Lah piye? Wanya yo resikone awake dhewe metu fadal. Lho iki dapukane minak jingga ta apa omong ampok ngono iku kok iso. Ya kepiye wae ya ta awak dhewe kudune semangat. Wah yo ning kuyung melu ngregengake suasana. Lho, awake dhewe iku wong mbut gawe kudu sing profesional. Mudeng ora kowe? Apa? Ora arah mudeng nek basa tajak basa Inggris kene ora arah mudeng kowe. Wong mergawe kudune sing apa? Profesional. Basa endi iku? Basa Inggris ah. Ah ora ngandel nek iku basa Inggris. Lah basa endi? Basa Arab iku. Lho kok iso basa Lah Arab? nyatane iki ngomong profesional dadak nganggo kol-kolah garang. Profesional kok. Wong nek latem kulino mangan telo ya ngene iku. Ya ora ada wong tarahe aku wong desa. Dadi pangan aku telo kok ya wis lumrah. Jak basa Inggris ae ogah ora patek dong. Lah koyoke mudeng-mudeng dhewe basa Inggris. Lho elek-elek Kang Am ngene iki lho, Dik. Rumangsa sekolah pas cerdas cermat iku bahasa Inggris juara 1 kok. Weh. Tenan Ngece. juara pira? Juara 1. Lah pesertane sing melu lomba pira? Ora ana. Lho ora ana kok kejuara. Gawe dhewe ah. Lah gawe dhewe ya kejuara kok gawe dhewe kok. Lah iya. Berarti ya basa Inggris. Lho siap nek perkara basa Inggris model piye tak ladeni kowe. Iso kowe. Lho. Saiki sing gemantung ngandeng foto kae apa? Endi? Kae lho. Jam ngono kok. Jam. Cara jam kae ning basa Inggris kae jenenge apa? Lho. Kowe ngene iki iso ora, Dik. Lho, aku iki bedhaki kowe kok ora ero. Lah iya, ngetes kok. jam basa Inggris kuwi. Oh. Wih, iya. Saiki jebule iso tenan. Lho. Berarti cara mono ning Inggris jam iku Clock. Lah nek umpamane jam 1 One clock. One iki siji. clock iku jam. Dadi jam 1 One clock. wah wong uteke mleteke ngene ya. Meletik ancen bar mbok rak-rak kowe kok ora meletik. Kok malah nesu. Kok iso lah wong pinter mbok utek-utekno iku ndak Maksude iki cemerlang. Iku mah jam 1 One clock. Umpamane koyo ngene iki jam 2. Kok isek takon barang. 2 clock. Jam 2 tuh clock. Jam 3. 3 clock. Lah kok ndelalah kok jame rusak? Heeh. Jame rusak? O'clock. Ono jam rusak kok o'clock iki basa ngendi? Lah kowe ra jame rusak abane pe o'clock. Andan kok iso ora percaya kowe. Saiki bali cara tumbuh-tumbuhan ki ya. Lho ya tetep mudeng, Adik. Saiki umpamane kaya degan ono kae. Heeh. Kuwi basa Inggris apa? Basa Inggrise klepono ngono lho, Dik. Klepono. Ngono iku jenenge ya sing mbok sebutno mangkik. Wis ora sida lucu iki kok akhire kobong. Lah kobong siram banyu dak adek kok iso. Ngono kok susah kok. Kobong siram banyu. Iya siram rayem kuwi kok. Klepono. Degan sing mbok sebutno mang apa? Manggo kol-kolah. Lah Lah nek manggo kol-kolah. piye lah? Kol-kolah mau koyo vlog mau. The one. Klepono. The one. Wis gedang. Lah the walk. Adekan koyo mas-mase kae apa? The lock. Apa ya suwe kok. Iku ora basa Inggris kok ngawur. Iki acarane mau wali matul. Wali matul kita Aurus. Mas Mantene sapa mau jenenge? Mas Doni. Mas Doni Kalih Mbak Sinta. Mbak Sinta. Ingkang gadamel Bapak Suwari. Heeh, tertib ora Mas. Awak dhewe ditekakno paling wae kudu iso njunjung karo sing gadah damel. Lho aku mbok kon genjong Pak Suwari para kabotan apa piye? Lah gini. Lah mbok kon njunjung mang apa? Lho, kowe gak kuat ya. Lho, ya kabotan Adik wong Pak Suwari semono gedene. Maksude ngene lho Mas. Ngangkat sing digawe lho. Lah iya ora kuat aku. Sing digawe kok mbok angkat lho omahe dhuwure ngono. Lah nek cuglok apa ora malah Sik. merempul kabeh.
Kayak gak paham tuh sing tak maksud. Lah sing mbok maksud dari mbok kongkon ngangkat sing duwe gawe. Maksudnya ki mengharumkan bapak yang punya gawe. Siram minyak wangi tukono Indomaret ngono di langsung sarkeke minyak dari wangi lho wis. Lah kok mbok siram minyak wangi apa? Lah yo jare mengharumkan sing duwe gawe. Moten Mas, sing duwe gawe ra gede jeneng. Dadi asma. Asmane sapa? Pak Suwari. Lah, Pak Suwari ku ono apane? Wah, Pak Suwari kok ono apane iku piye lho. Pak Suwari ku ono sembarang dengae bengi ono ketoprake, ono syutingane sing nyuting Al Rabiah. Al Rabiah. Ya wis ngono terus ono aneh wakeh iki mau Mas Kuat ya rawuh. Ning kene ana pirang-pirang ya ana kursi barang, ana tamune beruh, Mang. Ora iku. Lah mesti jerone Pak Suwari ki lho napa? Lah ning kono ning jero ana sembarang dengah beras, gula sak-sakan. Ning jero Pak Suwari Jagli dhewe ae ora. Dek aja kok iso purian iki piye lah. Lah ke banten dijamukan yo angele ngono kok iso. Lah kowe takonanem ya ngono. Maksudnya arti namane Pak Suwari. Lah Pak Suwari iki ceritane dhisik. Takoki nek ora percaya. Apa? Waktu ngandhut ibune Bapak Suwari. Nggih. Waktu ngandhut iku seneng manuk kasuari. Keling nang manuk kasuari apa ora? Ngerti manuk sing apik lah manuk sing apik. Lah iya, iku waktu ngandhut nglairno. Pas seneng manuk kasuari. Kasuari. Pas Pas nglairno. Lah apa? Ibuke Pak Kasuari kan duwe kakak. Iya. Lah pas kakake merantau kangen. Lah iku pas nglairno kak menyebut kakake. Bareng brol swah somben anakku nek lahir tak jenakno Kak Suwari mergo andik seneng manuk suwari ku Mang. Iki mau ndak sejarah apa? Lho sejarah Pak Suwari ngono kok. Masa sejarahe ngono? Lho kok nek ra ke percaya apa ora? Ora. Lah aku dhewe ya ora kok malah. Kok kowe dhewe ora percaya? Mate ini lho. Piye? Aku ngene iki mak iki acarane manten. Acara manten. Kaya manten niku ora kur manten. Nek ning manten asine ana tegese. Tegese apa? Manten ki donga lho Bro asine Bro. Lho gaya. Iki tuwek lho. Bayek ngono atik roh manten iki donga. Manten asine tegese donga. Lah dongane piye? Tegese piye? Manten iki pirang huruf? Manten 6. 6. Pertama huruf apa? M. M. Iku kok tembung muga-muga dadiya keluarga sing sakinah, mawaddah, warahmah. Lho, iku ngono. Iku M. M. Nek kanane bojoku M adek malah ora gelem lapo-lapo ngamuki wong ae. Lho, ya bojomu M. M lha iya. Malah ngamuki wong. Isine mok kudu nesu ae. Kok ora mbok tungkak lalakane. Lah iya, iku nek malah M kok sakinah mawaddah warahmah. Mesti bojomu ora M kuwi, bojomu ki M hae do beda kok iso. Beda. Iku mang M ora muga-muga dadiya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Kowe iku tembung pemanten mang. Lah nek sing A akan menjadi yang keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Pinter cah iki. Iku A. Sing N nantinya akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Donga lho manten. Iku sing N. Ilmu tuwek lho iki lho. Berarti nek sing T taat dan akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Kabeh kok sakinah mawaddah warahmah lho cah. Ilmu tuwek lho iki lho. Sing alah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Ape bangka cah iki. Iku sing sing N. Dadi sakinah mawaddah warahmah. Dene re. Lah donga kok mau ngono blok kok sakinah mawaddah warahmah kok terus. Iki mau sing manten kakung jenenge sapa? Mas Doni. Lho, lah ya Mas Doni ku ya ana artine, Dik. Ana artine. Lho iya to ya. Kaya ngerti. Lho paham ah. Oh kenapa? Ya ana sangkut paute bengi iki. Lho, ana sangkut paute. Lah iya. Lah bengi iki ana apa? Mas Doni. Iku saka tembung huruf D O N I. D O N I. Pertama ana huruf D. Dadi nganten. Bapake nadar ditanggapno ketoprak Agung Budaya. D dadi manten. Dadi manten nanggap ketoprak Agung Budaya.
Lah jebule kuwi pinter tenan ya. Iku mau ana D. Sing nomor loro ana O. Dani apa Doni? Doni. Doni. Pertama ana O. Oh, alah sok mbenik dadi manten ditanggapno Ketoprak Agung Budaya. Agung Budaya. Oh iya. Bar iku sing nomor 3 ana N. Nah, iki lho bengi iki. Wis ketemu Ketoprak Agung Budaya. Agung Budaya. Iya Agung Budaya. Sing terakhir ana I. Iki lho Ketoprak Agung Budaya. Lah daripada kowe men sakinah mawaddah warahmah ae. Kok malah males sing lho kok ana kok Agung Budaya kok turut kanthi awang nganti mburi. Lah iya. Ya aja sok ngatekno nek tareh ora iso. Lho iku tetep arti yang terbaik lho, Dik. Ya terbaik. Agung Budaya ora terbaik. Lho piye lah kowe iku? Muga nek bar nanggap Ketoprak Agung Budaya dadi agung samumbarange. Agung rezekine. Agung sumberane. Agung dompete. Dan lain-lain. Kok dan lain-lain ku apa ae? Dan lain-lain sembarang ringan katut kabeh. Lah nek mbok sebut sitok ora meniren kene. Aku iki gumun. Awak kelapa? Lah bapakku yamene kok ora ana iki mau ngerti ta ora? Lah ngerti aku mang. Nendi? Bapakmu iki mesti delok Agung Budaya. Alah. Kandhane kok. Masa ngono wae. Ganten anjen kok. Wis ora rai rapatek mbarek ning biasane ndek ora kena biasa. tekone telatan terus. Kowe ora mikir. Wong gawe ning gone kene seneng ya susah le. Lah apa senengem piye susah piye? Susahku iki ya sing nonton karek wong loro. Yo kowe ku aja ngono lho. Senengku Live streaming iki dipersani kon ndi lho. Bahkan Arab Saudi mirsani lho. Lah sing nonton ra nek streaming. Ning gone Pak Suwari iki mau kari loro. Lah kok iso loro? Lah lanang karo wedok. Ah ana ndek mau nyusul siji neh. Sopo? Banci golek kowe tapi. Telu berarti Pak. Sopo? Lah mau mbek Banci. Lah iya. Niku mau ana senenge atiku. Senenge perkara apa? Moto karipan untuk nggon kepenak. Wah, Lho kowe keluru kaya aku ra ngentono untuk nggon penak. kowe untuk Gaya penak. nggon kepenak. Lah nggon endi kok kepenak iki? Loro nggon batinku ben anget kepenak nggone. Didiangi sisan ketok ora ana nyamuke. Awor kandang wedhus nek ngisore. Penak ora ana nyamuke belas. Ning aku iso ora iso turu ning gone kono. Lah nek perkara ora iso turu. Rumah saku ra grimis. Grimise teko tak seret nang nggonku. Mbok bumano. Tak lebono sithik. Jebule banyune tak ambung ning tanganku. Jebule ra grimis. Apa iku? Nyae wedhus. Kok ora mbok ombe sisan? Lah aku ra lok nguyuh. Lah nek iki bahaya. Lah iki anggere awor wedhus iki mesti bahaya. Ngene iki Mas. Bahayane awor wedhus iki ku bahaya. Bahayane apa? Lho, bahayane kan wedhus iku mesti wedokan ning kono iku, Mang. Wedok lan Lah, lah iya, ngene iki ku gang sesuk nek ana wedhus sambat ning kene meteng berarti ya paham. Lakune yo Lakune. Lan. Kowe lakune kowe. Wis roh nek aku sing ngetengi rumah sam. Lho, aku kok doyan men Pancen aku lanangan wedhus rumah sam mare. Bareng ngono aku turu batinku ben wae ora ni swarane ra batek krungu swara anu rada adoh sertakan wedhus lah. Iya. Ya ora iso turu. Ora iso turu. Anak iku nyeluki wong terus kok. Duh, anak wedhus kok nyeluki wong. Nyatane aku turut celuki terus. Nyeluki piye? Lek, lah aku yo nyauri. Ya apa lele kok takoki ae aku ngono. Lho wong kok modele kok ngene piye? Berarti paham, yo ngerti. Wong sebangsa. Wong aku retinan kok. Iku ora perkara lek-lek ngono iku. Ancen suarane wedhus sempe yo mlek, mlek ngene iku. Wedhuse kono apa kowe? Ono wedhuse kok. Lah iya kok keminter lah apa? Ape kok geger. Ape bongko. Lah wedhuse kono kok kowe keminter. Ngono ku makane ya padha ae nyeluk aku. Lho makane nyeluk kowe. Tak sauri anake. Lapo lele kowe kok celuk-celuk aku tak turu. Lho lagi mapan mboke kok yo nakoki. Lho nakok piye? Pak. Aku menawa kok turu awon ndekne mau. Sik, Kayak kan ngeloni wedhus iku lho. ning ketoke kok pinter kowe nek iki. Heeh. Lagi tumek wedhus suarane pak. Lho iki aku krungu dhewe kowe kok. Tak ngene aku nek iki. Piye? Iku mau ora nyeluk kowe ya ora Pak. Lah nyeluk sapa? Wedhus ki ora pak ki ora. Lah piye? Mbak. Wedhuse kono apa kowe? Ha iya, wedhuse sapa Cik Endol? Wedhuse sapa? Kowe. Nah iki tak ewangi kowe. Bener. Aku terus nyerah. Lah iya. Lah kok dadi balane kene mau Ngono balan tak ceraki aku ale. Mbok celaki.
Lah apa le nduk kowe kok celuk-celuk terus aku. Si lanang nesu kok. Lho, sarang nesu. Heeh. Lho, sarang iso nesu barang. Lah nesune piye? Wadange dibuakrake. Kuwatir aku menawa ngeloni bojone lho. Loh. Ancen dikira kan kowe sejenis ngono lho maksude. Suarane ya apik. Piye suarane? Wah, asli. Daripada wedhuse apik dene. Malah apik kowe asline. Apik kowe, Pak. Mosok. Heeh. Gile aku sesuk tak dadi lanangan wedhus. Wis kok. Ora dadeh, Pak, ora dadeh apik kowe. Ora dade rumah saya. Alah iku tek basa wedhus kok paham. Lho nek perkara basa wedhus yo paham lah. Aku yo gumun padha ae nek basa wedhus iki. Gumunem. Aku gumun iki kodhok kene iki beda karo kodhok nggonanku. Walah kodhok yo biasa. Kodhok Lho. Kodhok nggonanku iku menenge ra karuan yo. Nek iso. Pinter kodhok kene. Nek kodhok kene nek beda karo Kandhen, kodhok nggonanku. aku riasku dak ning nguri kene iku mang. Ning kono dak ana blumbange sithik. Aku roh ana kodhok iku mang. Lho, kok iso aku rokok kuntek kok ditawani rokok. Mosok Kandhani kok. kodhok iso tawa. Allah kandhani ra percaya kowe. Nek tawa piye? Rokok. Ora tawa rokok-rokok iki ora. Rokok-rokok iki suarane Kodhoke kono apa kowe? kono. Lah iya atek protes kowe. Protes. Bales jebule. Ning ora kodhoke kuthok sing pinter. Lah kok iso? Kodhok nggonku yo malah pinter ngaji. Mosok. Lah diomong kodhok nggonku pinter ngaji. Lho kok iso pinter kodhok nek pinter ngaji lho, Ndal. Diomongi kok ngel. Aku menyang barudan aku ngopi ning ngarep omah. Ndelalah aku roh kodhok cedak nggonku ngaji ya. Mosok le ngaji piye? Kulhu. Iku ora kol. Aduh, blok iki lho. Gini. Ana kodhok nek ngaji nek kung ora kanggo hu. Kodhoke kowe takono. Kono. Lah iya kok Ya iki kok malah do bales-balesan iku lek. Nek kowe ra apa-apa le. Nek tekek iki malah gumun tenan. Lah piye tekek? Gumun piye perkara tekek? Ini karo nggon aku sing digoni cah wedok-wedok tekeke beda karo tekek nggon aku. Mosok beda, Pak. Alah, tekek ndi yo padha ae. Umume tekek ning nyuwara piye? Otok-otok tekek. Umume. Bareng tekek manggone awur cah wedok-wedok. Suarane beda. Lah kok iso? Tekek diotok-otok. Tekek diotok-otok. Kok ora bojo mae sing diotok-otok. Perkara iku malah cah wedok do salin. Alah. Iki nek perkara kewan-kewan. Wedek mune kewan kodhok, kewan tekek, kewan wedhus. Kowe tak bedheki iki iso bedhek nek perkara kewan. Lah aku yo pinter aku ilmu perhewan iku jan paham. Lho, iki kewan apa? Sing mlebu pom bensin dilarang. Yo ora ono. Lho. Kabeh kewan yo Anyar iki lho. Kewan apa mlebu pom bensin dilarang? Angger mlebu pom bensin dilarang. Kowe nek ngerti jawab, Le. Yo kabeh. Kok kabeh piye maksudmu? Maksude kabeh piye? Dilarang. Jaran. Lho, jarang itu dimuat kol brondol, di mlebu pom bensin tuku bensin ya oleh. Ora dilarang. Sapi, aku roh sapi. Alah sapi nek pasar wagenan angger budal mlebu pom bensin tuku bensin kok. Wedhus. Lho wedhus malah demot kal brondol tukokno bensin kal brondole mlebu pom bensin ora ana sing nesu. Pasrah aku. Nek kira-kira kowe ya ngerti. Aku yo pasrah. Lho aku yo ngerti ah, wong aku bedheki ya. Kewan apa sing ora ratu mlebu pom bensin? Kodhok. Kok iso? Lho, ora percaya. Ora ngandel. Lah engko nek kodhok trek ngorek terus kobong ngono piye? Pom bensine. Lho, kok iso? Kodhok ngorek. Lah kamangka ngorek ketara geni. Nah. Lah iya. Kowe guyu metheki ngono lho. Lho. Wis suwe. Kewan apa sing ora oleh mlebu pom bensin iku kewan kodhok. Mergane. Mergane kok nek ngorek dak kobong pom bensine. Iya, Ora oleh. dikorek terus gendine mumbul. Murah-murah. Kandhane kok. Bener to. Iya bener, Pak. Iya. Mulane kowe sing cah bayi malah ngandani aku. Sing ngerti je pengalaman dak kowe. Yo kualek ah. Lah kok iso kuwale? Kudu sing pengalaman sing tuwa kok iso. Tapi iki tak ewangi kowe lho. Apa? Luweh pengalaman kowe. Sing nom. Mosok Lho goblok ora tau mlebu hotel antik kowe mlebu ping 3 wis. agak pisan ah. Agak pisan ah. Ngono kok pentol lele. Ayo kene nek aja rembukan masalah kodhok, masalah jaran, masalah Sing wedhus. penting awake dhewe iki nglipur karo Lho ngono. Apa meneh iki wis wayahe do kakisen. Heeh. Tur iki nggo nimbali yo waduh. Piye Matur durung ning kene nuwun. piye? Durung Apa? ning kene. Apa?
do rumpuk ning kene. Kok malah rumpukan iki. Ayo Dik diwaki panglipur kanggo sedaya kemawon sing tasih mirsani ora ketang mbok piye live streaming iki ya ana kabeh. Endi wae wis ngerti kabeh. Iki AB channel Mas Kuat Marcodet. Apa meneh bengi iki sing nyuting sing nginceng. Preman Pasar Wage. Mosok sapa? Lah kae. Al Rabiah. Ning aku wis duwe une. Ro. Aku duwe anak wedok. Ro piye lho? Arabiah kok. Al-Rabiah. Kowe duwe anak wedok piye Tak maksud? kandhani. Aku duwe anak wedok dirabi karo tukang syuting mo. Lha apa? Ora entuk tenanan. Lha apa dak ora oleh? Lah dene kulino ngincengan nek bojo kadus nek diinceng piye? Lah sing butuh nginceng bojoku Lho sapa? bojone tukang syuting nginceng sanane mau diinceng iki. Alah sing butuh nginceng bojo merongos arek. Dak wong ora gaweane kok sing Sing delok ora promose. Apane? Rumah sampe ora Ayo dikeki anu wae panglipur. apa le? Tombo kangen. Tombo kangen. Masuk ta ora? Masuk. Oke, tak nambani kangenku karo warga masyarakat Plempoh, Pak. Heeh. Suwe. Lagi wae ya. Lagi bar kok kono kok rong sasi ya. Iya, entar. Wis kangen ae kowe. Kok kangen warga masyarakat iki cantik-cantik tenan. Insyaallah tahun sing guri-guri ditimbali karo warga. Amin. Agung budaya selalu siap untuk Lho tetep go awake dhewe iku mbuh piye iku tetep ndedonga sing paling apik kanggo warga kene. aja nek kok sing daerah kene wong kok kudus sing men-menke tekan kene bakara seneng karo Agung. Heeh. Mas Kuat. Mas kuat di wonge. Ning jero kok ketoke. Mas Kuat Marcodet channel nek ora kuat ora jedet. Wis suwe. Jedet bathukmu. Lho kandhane ra percaya lha nek dene ora gelem gugu aku ora iso Lek terkenal siji channel. ngerti le. Iki siji Agung Budaya Channel. Agung Budaya Channel. Lah iku ya tunggale Al-Rabiah. Arabia. Oh, tak kira mau streaming dhewe. Kerja bareng. Heeh, kok bengi kan wae padha. Ayo diaturi. Monggo diaturi tombo kangen. Tombo kangen kagem sedulur-dulur. BO
gentenan. Aku. Iya toh. Bawa kaya ndek bengi kula apik suara. Sumpah iki. Mosok. Tenan. Iki aja. Sumpah. Kowe bawa kaya ndek bengi apik suara. Jos, Pak. Surem raimu surem. Kowe iki yo seneng-seneng meni lho. Katrok iki lho seneng amle, trok-trok kowe ku iso. Nang bawa sing penak tak weki mik sing iku, heeh. Lir Gumanti, Pak. Ayo Mas. Ayo. Ngimpi Mas. Sapa? Ora trimo beras. Gula barang. Apa? Bal tok mah wis resikno kok iso. Kenapa lho iku? Gak, sumringa rada ganteng bar tampa buan senenge ra karo. Sumring karo Mas Samo digondol ketoprake. Wis sida nyewa genset 500 ora. Wis bar, wis tok. Alhamdulillah ya bengi wis aman. Bawa apa malih? Lho kesampe bawa kok takok aku. Ngambur ing ngawang-awang Suarane wis kaya Anom Surata. Rumah sambiye hangelangut bebasan tanpa tepi nara base tenanan kuwi kula ora ngono kok iso mbolokno aja nangis aja njumbek ancen iku dak ya raine gombloh iku dak ya njumbek terus ngene iki wae waplake bathuk kapok hangitir ngiberi jagat Wulandara ngambara ngunggahi gunung asolatu kok iso tutukno kok malah ketok wis cedak katungkul ngumbar gagasan satemati gowo sapa iku mang bener nek kowe iku dulure Legiman iki sapa iku mang kowe kok iso ngenyek karo gombloh ora ngajar ta iku ora rasane untung taklim ya kapok ngah-ngoh iku apa kancaku ganteng ngene kok iso mbok masane kowe kok ora mulai melok sehari ae pada ngincingi bojo gunung lah kok sampean karep go ngimpi kok tekan gunung meneh kowe tung ndi mau le ngimpi goro-goro kowe lho dak gunung kok los aku ati bingung perkara kowe dak aja turun neh ngeror-ngeroni wong pitik kae langsung jentat jentit Sripat
rong lagu wis diaturi. Iki ngenteni momongane awake dhewe. Kok lunga suwene ra karuan kok ora diwene sepisan meneh nganggo gamelan ben ketok rancak. Mosok lah. Iki jame pira? Kowe aja ngamuk 2:30 durung ana kok. Engko nek kurang neh do dipisoi wong neh. Ye apik wis tekan kene ya wis manut ae lho.